Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bolo-bolo ya toh. Saat ini pagi ini seesuk biang ngendi iki aku ki ning gone ngendi kira-kira iki. Sing enek acarane Ponorogo bersolawat ya toh. Pasar Senggol Suruhan Ponorogo. Ya toh. Ning kene iki. Kene iki lho. Terus Indra ya seesuk ya toh, sik urung enek apa-apa, sik resik. Sik diresiki. Mambengi barudan ngene iki. Ngene toh, bekas sik enek iki. Mambengi barudan terus ya lagi diresik-resik iki. Seperti itu. Nah, iki ning ngarep kaya ngono kae tak dudai ning mburi. Ning mburi kuwi kaya ngene iki. Seperti ini ya. Jadi di belakang itu ada tempat foto selfie. Foto-foto iso ning mburi kene iki lho. Ya to, rene. Nah, untuk maju sih. Nah, kini kan naik gun foto ya. Awak mulai rene, gue yo kudu wajib foto nih kini ki. Ben iso mendokumentasikan acara bengi iki, acara engko bengi. Nah, saya gitu esok ya, bro tenang baik. Iki acaranya full barokah, full berkah. Gitu, sing duwe hajat tuh wong Ponorogo. Wes ngono baik, pokoknya engko bengi teko rene, matur nuwun. Kaya ngene iki lho, Blo. Pasar Senggol. Lho, Pasar Senggol. Lokasine kene iki. Wis, ngono ae masuk tok. Matur suwun, terima kasih.